Pokoke melu Mas sapa ya melu kowe pokoke aku melu Mas sapa ya melu kowe mangkat jak dewe-dewe aku rano rewangi adolan kok dewe-dewe melu apa kok melu Mas melu sapa ya melu kowe pokoke aku melu Mas melu neng ndi ya ngopo wae dolan kok dhewe-dhewe nanti parane dolan kok dhewe-dhewe melu apa kok melu pokoke melu Mas ya melu kowe pokoke aku melu Mas melu piye yen ngopo wae adolan kok dhewe-dhewe nyanti nganti parane adolan kok dhewe-dhewe melu apa kok melu aduh kek ndang dandan kowe tak jak aja bingung panas-panas mbok aja ngelamun ngono wae kowe aja mutung kek ndang dandan kek ndang kowe tak jak aja bingung panas-panas mbok aja ngelamun ngono wae kowe kok mutung
disebut kata kalau kita menika sampur ingkang terakhir perempuan depan terjadi pun sampai sampur kula suwun sangat